sukune mengkis pindho. Ya oleh masakan bener mari. Sik, kuwi kudune klintinge tare nggo kawat. Nggih, masih asik untuk Anda semuanya. Sesuk kopi jetan lebare. Pada bulan Rajab, bulannya besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kuat
Gusti Allah memperingati lahire nabi kang indah. Risto ayo kanca tinggal ganti lagu baru. Risto ayo kanca tinggal ganti lagu baru. Sebab wis mangsane kita barisan kang maju. Kadosan pun cekap kang dados atur kaula. Lokasi sampun teng lokasi.
sholat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni turunan kata lima salat zakat poso haji lamun kuwasa wes intinya meneh yo masih dikasih lagu-lagu untuk persembahan dari Topeng Riba. Ayo bro konco rukune Islam ya iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kabeh didone takok salat kabeh dalune bayar zakat ping pakoso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ini nakeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran ayo konco rukune Islam ya iku lima sadat rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh bidone lakoni lakoni salat kabeh dalune bayar zakat kaping pakoso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ini nakeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran iki ora perlu dikaturi janjiku mbiyen aku sakong ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone rakena prawane dure wedok tandani rambane betul rambut dul Bien mula sliramu saturi oleh bojo sing tresno walas sejati buka
pungkasane siramu digawe loro ora ura iki meta dirondo nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat kubur ra bakal dadi sekolah ayo iki tanpa upama ngerti ngono lamaran musik katama kabeh iki ora perlu dikatungi janjiku biyen aku sagok ngenteni aku sakon dari kowe lan aku muga dadi jodhone akeno prawane ateni randane Iki kowe dadi rada piye kabeh mau wis kebaca ibarat kubur bakal dadi seco ora ketonku isi tanpa upama ngerti ngono ora musing tak tompo kabeh iki janjiku biyen aku sakon ngenteni ala kabeh iki ora perlu dikatungi janjiku biyen aku sagok ngenteni kowe anakku muga dadi jodohne lakeno prawane ateni randane ayo prakanca padha olahraga supaya badan nirasa sinambi maca irang-irang kawula ingkang miturut agama sedaya bebarengan hormatono paring wirote nabi junjungan kita Nabi Muhammad mulya Ayo pro kaum muslimin muslimat sholat fatayat padha kiyatno angkone menghormat marang miyosi Nabi Muhammad lamun urip ya kelambang hormat esuk yen ana akhirat
yen arep crita karo sapa yen ora crita kasaya nelongso mong saya suwe kok ngene rasane sedina-dina kernakoni wae Piye aku
pelijo rasane kilo kimpe aku loko beko loko beko iya cangkurang ke apunawan kombe kilo kimpe aku loko beko meneh Nah, wis. Nah. Mana yang tanduk oke nih. Bukan kembang jarak dibuang-buang kembang jarak dibuang-buang ojo nyedak yen nyedak mengko ndak lupa ojo cerah yen cerah mengko ndak lupa kembang jambu disunduki kembang jambu disunduki potong sembuyu yen buyu ora tak wehi ojo sembuyu yen buyu ora tak wehi kembang jarak isine limo kembang jarak isine limo ojo padha nyedak mongko lumo ojo nyedak lupa mongko padha lunga dikerasi yo lembah ya. Tetes terusno ya. Tetes terusno. Mbah.
Pamudiku wong ayu muga siramu ora bakal lali ajan sawindu tresnamu bakal tak tunggu Rasa tresno rino iki nanging aku ra bisa duweni Dodong kates seti jampi tetes sing tresno